jan sike. Ono ketan kok aku tukono simbok aku wis gedhe ono prawan kok coba takono Dole dole ketane obah. ora apa-apa kok Dicampuri kelapa parutan. Dole dole rapine gampang paling pase duwe gawean. oh ganti ta Ganti. juru kuncine saiki Oh, kene. lah mulakno kok sajake Ha iya kendangane iki rada tau krungu ngono lho, Mas. Heeh, bokonge gek terus rada narik ngono terusan. ya ngono kuwi heeh Karang ya wis padha le biru kok ya. aduh simbok penting gawe